iki krungu apa ora? Krungu. Kowe iki roh ta ora? Roh. Aja gawe kriwikan. Bojomu semangatku, Mas. Los dol. Los dol. Ya wes nelas aku tak melu iki. Aduh. Wah, aduh. Ki nyamang rene iki. Wis. Kowe iki krungu apa ora? Krungu. Kowe iki roh ta ora? Roh. Aja gawe kriwikan. Bojomu semangatku, Mas. Los dol.